Gus. Apa nek Mbak coba. Oh, Gus Yosef. Nek seragene tanan nek Karanganyar belas ya nyuguh enak ngono. Dalam cah elek. Gandolan ning ati tekane nyulayani hidup semati among ono ing lati rasa sayangmu sudah mati tak mau kira kan aku lagi kena gandolan ning gandul sumu kembandul jaluk among kesabaran mugi Allah paring kasebatan Mau ngejong hatiku ben aku ramai. Jawab itu palsu. Masuk Mas Teguh. cinta kenera pastikan kubu kun aku cilik bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang Hatiku selalu mendoakan. ikat tutup banget Kita tak terpisahkan walau dia di sana. aho Putra Jaya. Margoboya audio Sikat ya. Juga rasane aku tresno. Ah, kira kuat. Nandang tresno saking antaraku. Cintamu sudah gak bener. Tentang wasane Sumo aku tresno. Lilakno aku lunga. Ayo, cedak sing domah. Jaluk, jaluk sawer. Retno iki dudu wong dolanan. Kabeh jaluk among kesakit. Allah paring kesempatan. Mau ngejong hatiku Cedak sing domah. ben aku damai. Diceluki kok malah. Dan aku Cedak sing domah kae. itu palsu. Nah. Betok aku cinta beneran. Joget karo nyawer. Bapak ibuku akan datang fit
Ya. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Mas Kirun, saya nyanyi karo kowe. Akunya apa? Oke. Kene bos, ketua Karang Taruna ayo. Lagune tak tunggu balimu.